Sugeng dalu Mbak Afi. Sehat ya Nak? Sehat. Ya. Sowan Koramil Prambon. Yo. Yo. Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi kok rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok ya sampun nesu, nesu kabeh iso. Asik. Sakutu nganggo maju. Ayo. Emanen paras bagusmu dak beda karo atimu. Persiapan nih. Yo. Ja, ja, ja. Oh. Hey, yo, yo, ja. Asik. Selamat datang Merikel. Oh, ah, oh, yo, yo, ja. Ayo. Yo, Wahyu Ningrat. Yo. Ada Afi. Jordan. Ayo. Prambon bergoyang bersama TNI. Oh. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Asik. Hey. Indonesia maju. Enak deh. Yo. Ayo Pi. Ayo. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Sogo, sogo alah. Ungke. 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 Ungker.
Ora mungkin berdua, atur suwun sampun ono nganjanine saben dino. Aku bakal setia, ora mungkin berdua, atur suwun sampun ono nganjanine saben dino. Lagune apa to, Nak? Sabar. Sabar, muga-muga TNI selalu sabar Nah. momong rakyate, gitu. Nggih. Oh, nggih repot sabar mawon nggih, Pak. jenengan ngene iki lho, rakyat ngene. Rakyat repot saking mawon. senenge kaya ngono lho Mas. Iya. Gitu. Nyuwun lagu luweng, lewung. Lewong. Lewung Araya. Arya. Araya. Araya to ini. Panas meneh, Bro. Kena lekting Mas minggiro. Ya murup pikir Lah iya. kancane. Iya, iya. Oke. Iki nyuwun lewung saking Araya. Oke. Dipun rantos ya, Nak. Antri dulu. Antri dulu nggih kedap. Kedap mengke dipun ladosi kali kanca-kanca. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Pi. Suatu kehormatan, suatu kebanggaan Wahyu Ningrat bisa hadir di tengah-tengah masyarakat dan juga di Koramil Prambon ya toh. Prambon. Koramil Prambon Ya. Nganjuk. Anggone wengi iki tasyakuran dalam rangka hari ulang tahun TNI yang ke-80. Hari ulang tahun TNI yang ke-80. 80. Sing rawuh ya kuwi Komandan Kodim Komandan dan Peleton, juga enek. Komandan Kodim Oke, enek. dari Kolonel Purnawirawan dan Iya. juga Pak Camat, Pak Kapolsek dan juga seluruh kepala desa Oke. wonten tlatah Prambon. Prambon. Wah, kompak selalu. kompak ya Nggih. alhamdulillah. Heeh. Masyarakat ugi yo Guyub rawuh, rukun Mas rawuh Bambang, matur nembah Zeta. nuwun sampun nyengkuyung TNI. Lah ya, Nggih. atau nggawa kloso, Bu, atau dibeber Iya, gitu. ora apa-apa. Ora Nggih. apa-apa sih. Siap matur nembah nuwun Mbak Matur Afi. nuwun. Nggih. Siap rasa jeru-jeru jelungup neh. Nggih. Tasesarengan kalian campur sari Wahyu Ningrat ingkang mijil saking Perumahan Sambir